pulang kan tetep gak ada lesion. Oke, ini bukan aku nutup ya. Akhirnya mau gimana loh, ini mana pulang tetep gak bisa lah anggap ini. Iya dah. Iya dah. Akhirnya mau gimana loh. Akhirnya gimana loh. Iya, hati dah. Kowe lho dhewe lho kenang tenan kan nyusul langsung jujuk kowe. Jujuk kan gimana? Ora jujuk nang kancane sik langsung jujuk lebak kowe langsung ngopo tak jujuk ke piye. Lho yo mlayu jare. Moro-moro iki kelah lho. Pede dituntun. Ora ditumpak pede dituntun kok mlayu paling ngelak kongkon. Malah kaya yo tambahane dhek. Iya. Bergedi ini? Abdi? Nah, yuk gedi? Yuk, kabeh orang telur. Yuk gedi? Gak. Yuk cilik-cilik? Yuk cilik-cilik tapi yuk kayak bekai cilik-cilik tapi terus. Bahwa abdi saat gedi terus tambah cilik. Oh, senang ngotong penak nawak aja. Oh, iya sih joget-joget. Stabil bisa. Karena ruangannya steril bisa di sini. Iya. Iya tuh? Iya. Lalu ini gak mati belas tuh? Ini apa? Ini ya. Saya lockdown. Mantun arep-arep ae tak kok lan dimen. Dimen ya. Dhe inget cacah itu kok ning ngombe kabeh. Karo Mas Don. Jare ngarep-ngarep awakmu tapi ya. Ya titip salam dirimu. Lan wes tak ero aku malah. Piye? Yo ora to. Samsuri to. Samsuri yo. Ane gak kelet baleni. Karoan ora bakal tabaleni. Ngomong jalukmu piye? Tak usahane. Yo tak curutane. Aku ra masalah. Yen kon. Wis ketok lho, Mbak, ketok. Eleh jancuk ora kedhi manis-manisne to terusan. Oh, dadi manis-manisno. Iku ora tak kirim ning Jakarta. Nek kirim ning Jakarta to. Golek iki langsung ditokne per ngono. Apa tes? Oh, geding aku. Jangan karpe boleh info. Siapa? Apa? Dia kau ros. Alah, dia lakon. Jadi mungkin sekarang aku. Dia pula jadi TV. Ayo, asalnya kan dia pun. Kau ngaku TV lo, yo bingung. Nak ni TV ni dek kapan lah? Aku bingung. Enak ni kapan? Dek ini apa esok? Cuma ni saya ini tak sampai. Oh, yo yo to. Kae delok sik temen tani. Oh, wes tutup ae.